Bagaimana Kanjeng Sunan Kalijogo mendapat gelar Kalijogo? Nyuwun sewu, bukan margo topo niku pinggir kali nganti lumuten niku mboten. Kali niku maknane aliran. Zaman rumiyin niku saking agama liya niku pun gadah aliran kathah. Durung tentu antar aliran-aliran niku cocok. Piye iki aliran-aliran niku ben aja pecah belah. Nalika zaman semonten kumpul Portugis pun luar biasa. Iki nek ora dijogo dimanfaatake karo pihak liya untuk dibenturkan. Mungkin dari dahulu wis pecah tanah Jawa. Ning Kanjeng Sunan Kalijogo hebat. Jogo kali, jogo aliran ben aja pecah belah, ben aja banjir piye carane mempersatukan. Niki tugasi panjenengan kita sami selaku umat Islam, selaku bangsa Indonesia. Jangan sampai memberikan kesempatan oknum-oknum orang lain untuk melihat Indonesia pecah belah.